Sakmeti Rahayu Rahayu sepatan pegeki asli rabu kadap ketemu aku pasti deh kawa perlu pokoknya wis dirungokake kanggo sipate umum ngono ya kira-kira ada babakan kahanan apa tembok kene to kabul ingkang sepindah dalem niku nggih ganggu mboten sowan dhewe yang semingguan langkung mboten sowan niku ngaoske badan niku nggih ngoten niku pecah banget ya. ngono ya Dan itu tadi ngecas dulu kali yang toko kali Pak Disupino ya. ngono ya dasare iki kowe iki akeh kegiatane Sukino anggone lapuh marang sedulure babagan kajatan ditambahake mau kajatan ana sedulure sing lagi tinggal ngono ya. Nggih ya. Kowe lak yo nguras daya energi ngono ya. Leres ya. Sing jenenge menungso urip iki pancen ya rotasi kaya mengkono kuwi ngono ya. Nggih. Dadi yo ana bahagiane, ana senenge, ya kadang kala ana susahe, ana sedhihe ngono ya. Nggih ya. Anake sing jenenge rasa kuwi gonta-ganti, ora mesti rasane padha ngono ya. Nggih. Mendina mesti ngalami babakan werna-werna lan beda ngono ya. Nggih. Dadi tegese hakikate menungso kang urip ning alam ya padha kuwi temeka besok bali ning sing kuwasa ning alam langgeng tan kena pati kuwi sejatine nalika isih ning alam kaya padha kuwi setara wektu paribasane lagi ana ing pamujen ngono ya. Nggih. Pamujen kuwi maksude lagi diuji ngono ya. Nggih ya. Basa Indonesia apa ujian ngono ya. Ujian, leres. Lah makane yen isih sliramu kesifatan rasa kemomu jiwa kuwi nempel ning sejenenge raga diake-ake nindakake sejenenge amal saleh ngono ya. Kenapa sejenenge ngamal saleh kuwi dienggo sangu paribasane tumuju barang panguripan kang langgeng tan kena pati ngono ya. Dadi alam langgeng sing ning kono ki besok sejarane sampurna nyawiji kelawan alame roe ning jero kubur tepengka marang kebangkitane ngono ya. Anake kuwi dudu tujuan akhir, dudu tujuan mutlak. Karena tujuane utamane menungso kuwi ngemban jejibahan marang Gustine nalikane nang alam dunyane besok tumeka didangu marang sing kuwasa ngono ya. Makane sing jenenge kebahagiaan, sing jenenge rasa sejati, bahagia kang abadi kuwi uripe kuwi ayo proses kanggo sinau ngono ya. Makane kudu iso picarane milih dalan kang apik, dalan sing iso nandur perkara ngamal sing becik ngono ya. Besok dadi panenan nalika sliramu ngadhep ing pangeran ya. Iso dengke sangu tumuju ing gerbang dalan keabadian ya.
Makane hakikate urip kuwi aujane setor wektu ning donya kuwi kang kasebut sing jenenge panggung sandiwara ngono ya. Nggih. Utawa papan panggonan persinggahan ming satara wektu ngono ya. Nggih ya. Dadi sawetara wektu kanggo nguji babagan ngamal lan babagan keimanan lho ya. Nggih. Tujuane ya ngibadah. Kenapa? Diciptakake kuwi kanggo ngibadah. Tumindak kang apik ngono ya. Nggih. Makane ya wena-wena tata carane ngawula ngabekti. Ngabdi kelawan Gusti ngono ya. Nggih ya. Makane sing jenenge proses iku mau carane disinau babagan akal iso dingge milah antarane babagan bener kang salah babagan ala lan becik lho ya. Dadi kewajibane sira kabeh nek alam donya kuwi kewajibane kuwi nglakoni sing jenenge urip lan panguripan kuwi kelawan kanthi kasadaran. Makane kudu sing jenenge eling lan waspada. Nggih. Kudu duwe sangu sing akeh, ngamal sing becik, ngamal saleh ngono ya. Nggih ya. Kanggo tumuju ning alam kelanggengan ya. Nggih. Makane tegese alam kelanggengan kuwi paribasane transisi alam. Dadi sing jenenge alam kematian raga kuwi dudu alam sing akhir. Ananging kuwi alam perpindahan saka alam donya dumuga alam akhirat lho ya. Nggih. Utawa disebut alam kubur, utawa alam kebangkitan ya. Dadi kuwi pinesti jenenge kematian kuwi mesti teka kanggone sakabehane makhluk sing duwe nyawa ngono ya. Nggih ya. Senajan wektune ora iso dingerteni ngono ya. Nggih. Karena loro-loro niku kuwi babagan urip lan mati kuwi. Lan besok urip neh kuwi kan sinebut kang pisan wis jenenge ajal. Panguripan sing keloro kebangkitan lan panguripan babagan akhir ya. Nggih. Dadi sadurunge nang alam kelanggengan kuwi ya sing jenenge urip mati urip. Salahne ngono kuwi ya. Nggih ya. Tegese urip temekane mati besok temekane urip meneh ngono ya. Nggih. Dadi paribasane nek kanggone wong musafir utawa wong asing nang alam donya kuwi biasane wis ora bakal terikat utawa kemelekatan kalawan gerbang pintu kematian karena wis duniane duniawi ini wis fana ngono ya. Nggih. Dadi wis secarane ngerti jembatane tumuju marang panguripan kang abadi ngono ya. Nggih ya. Karena cukup ngamal saleh tumindak apike nalikane ana alam donya kuwi wateke sifate kuwi tanggung jawab ngono ya. Nggih ya. Dadi fokus kelawan tumuju ing alam akhirat ngerti dununge tujuan piye iso oleh kasampurnan lho ya. Nggih. Dadi suksese wong alam donya kuwi besok kuwi nek ketemu alam katentreman alam kasampurnan sesandingan kalawan Gusti Kang Maha Sampurna ngono ya. Nggih. Makane jaman saiki kuwi nalikane manungsa kuwi sing digawe sehat, digawe paribasane otot balung kuat, kadang kala mesti kuwi lali kelawan pangerane. Nggih. Karena sing dipikirke mung babagan duniawi ngono ya. Harus ya. Apa meneh manungsa yen sing duweni sifat secarane urung duwe pencerahan utawa durung oleh hidayah ngono ya. Nggih. Kadang kala manungsa wis senengane tumindak ala. Paribasane tumindak ala lan ngersula kadang kala senengane biji kono biji kene lali ora terfriksi kelawan awake dhewe ngono ya. Nggih ya. Dadi rumangsa suci, rumangsa apik, senengane nyawang tumindake wong liyan.
ning lali ora waspada kelawan tumindake dhewe ngono ya. Nggih. Makane nalekane jaman dok semono sing jenenge alam kelanggengan kasampunan kuwi mbuh bicarane Gusti yang ngene ngangkat. Kadang nek ana sing kira-kirane ora paham babagan kuwi, ora ngerti babagan kedadean awal akhir. Kuwi kadang kala kuwi iso nyalahake takdir lho ya. Nggih. Dadi takdir kuwi wani disalahake. Kasarane ngono ya. Nggih. Kok iso mati? Ya gene. Ya kepiye? Kasarane ngono ya. Kamoko kuwi urusane sing kuwasa. Nek sing kuwasa kuwi rung rida rung ngijini mbok paribasane kena piye to piye ya wis panggah slamet. Resukma lan jiwane setemempel ning ragane. Ananging nek wis mesti diwancine, wis kepiye carane, mesti ana dalane sing ngadep kelawan Gustine ngono ya. Nggih. Makane sing seneng nyacat babagan tinekdir kuwi mau. Sing ora ngerti babagan kuasane Gusti mau besok bakal ngalami kaya mengkono. Lah besok bakal ngrasakake tembe burine nalikane uripe ngono ya. Nggih. Masane kaya-kaya dene ora bakal kena pati senengane nyacat kono nyacat kene ngono ya. Nggih. Iso ngarani paribasane nek melu paguyuban padepokan ana siswane sing seda anggapane kuwi dingge tumpal kasarane kuwi ngono ya. Lalu dipikir nganggo akal sehat sing jenenge kekadangan kok dene wis keluarga. Paribasane susah seneng dilakoni bareng. Nek butuh tumpal, lha sing caturan kuwi sing tumbalake ngono ya. Kasarane dhewe sing nembalake ngono ya. Kasarane kaya bang kono ngono ya. Makane ngati-ati njaga resane, njaga tutuke. Aja sembrono. Aku ora butuh wejangane yang toko kasarane ngono ya. Sing dibutuhke piye kedadeane kasarane ngono ya. Makane kenapa saiki tak latih padha laku pribadi, cara ngenekake kegiatan, dak fokus lakune omahe dhewe. Kadang kala nek rene mung cukup latihan dikir wae. Ngindari wong sing durung paham babagan pangilmon sakan parane dumadi sing diajarke nek kene iki ngono ya. Karena akeh wong kuwi kadang kala ora ngerti nyatane ning waton ngucap paribasane le sande ngono ya. Tak ngono ya. Karena padha dadi pembimbing, pembina kuwi tanggung jawabe gedhe. Ana apa sithik kuwi dadi sasaran, dadi papan panggonan kesalahan ya. Tak ngono ya. Lagi kepiye meneh pancen wis dijibahi, wis dikeki tugas saka pangeran supaya nindakake risalahe sing digawa. Kalawan ngajarake kanggone sing padha gelem belajar lho ya. Makane tansah tetep eling lan waspada, tetep mlaku ning dalane sing kuwasa. Perkara dihina-hina, diolo-olo, wis meneng wae kuwi engko dadi urusane sing kuwasa. Kan sapa wae sing mungsuhi wong sing mlaku ning dalane sing kuwasa, ya besok bakal kena bendu saka sing kuwasa ngono ya. Padha karo mungsuhe sing kuwasa. Wong dhewe iki ajarane babagan budi pekerti kang luhur. Bicarane memahayu ning bawana. Dak sasi kasarane ngeculake iwak, ngeculake manuk, nandur wit-witan. Lan liyane sing ora iso disebutake sakabehane. Kuwi ra liya dingge sangu ngadep besok ketemu pangerane ngono ya. Tak ngono ya. Makane rasa kuwatir, rasa dipikir wedene mlaku ning dalan kene iki kan abot akeh sandungane. Wedene akeh sing ora seneng disekseni. Wis sing ngobahake ya Gusti ae. Allah. Kalawan sifate Gusti Allah, sing dayani ya Gusti Allah. Nek dhewe pasrah besok obahe sifate dayane
mesti diganti sing babakan perkara sing sae kudu ya. Nggih ya. Tok kudu ya. Nggih. Makane sinau kene iki pancen diarani abot ya abot, diarani ora ya ora kumandha menungsane Nggih. sing padha sinau ngono ya. Nggih ya. Dalane kudu kuwi kudu ya. Nggih. Kira-kira ana sing durung dong ditakokake apa arep ana apa sing tambahake kudu entek kabul. Sampun ya. Cukup ngono ya. Dadi nek bahas babagan pangilmuan, babagan pangatan iki biasane sing ngrungokake kuwi ora akeh kudu ya. Nggih. Nanging nek gawe ontran-ontran babagan bencana alam mesti viral sinonton yo akeh kudu ya. Nggih ya. Datane sing wis jangan wingi ka sinonton wis akeh kudu kabur. Makasih ya. Wis meh 7.000-an ono kudu ya. Nggih. Pokoke gak ada gawe ontran-ontran babagan fenomena bencana alam. Aku pancen ngeri tenan. Sinonton yo akeh tenan lho ya. Nggih. Misale gawe waspada Jawa Tengah, waspada Jawa Timur, waspada Jawa Barat, dan itu ya. Waspada Jakarta, Sumatera dan sekitarnya. Kiamat sebentar lagi tiba. Pulau tenggelam sigar jadi dua. Akhirnya hilang. Kasar ini kudu ya. Tambah ngeri kudu ya. Terus nonton juga akeh. Kamu kok kuwi kabeh hake sing kuwasa. Menungso krisa kasarane ngekeki informasi menurut apa kang ditampa ora beda kok dene BMKG kae kudu ya. Sadurunge kedadan gempa ya wis diperkirakan, wis diumumake kudu ya. Kadang kala ngono kuwi akan ada terjadi tsunami. Si BMKG ngomong aman, coba nek sing ngomong kabul lah ngono ya. Dikira dukun penerawangan ya. Tak ngono ya. Sapopo pancen jagat di sini pepak warna-warna sini. Ya kadang kala judule digawe kaya mengkono ya buka kasadarane ben iso ketemu janjane apa kang dibahas ketemu iki hari ini ngono ya. Semoga-moga kalawan hajat-hajat sing wis kelampan iki kabeh berkah Gusti lan keluarga sing bali bahkan supaya tasaksane sampurna kadhep sing kuwasa ngono ya. Ana kabeh iki bakal ngantri siji mbaka siji wis bakal bali ning Gustine. Dadi nek tasya utawa niliki nek papan panggonan wong sing ora anu kae iki janjane iki kasa penggala kaca ngilon yen bakal awake dhewe ngalami kaya mangkono. Maka diake nyambunge kelawan sing kuwasa supaya ketemu jati diri dalan kasampunan lho ya. Dong lho ya. Dadi kabagian utama kuwi ya kuwi sing iso nemokake dalan kasampunan. Nek kabagian donya kuwi sifate ming samar, ming setara wektu ngono ya. Dong lho ya. Ya kira-kira kon wae ditutup ora kabur. Sak widmati rahayu.